goleki kanca, Mas. Saged nggih, nggih. Nduk niken salindri ben ngancani kene. Maka jebul kae sing tak anti-anti wis teka mrene. Kabar pisan impen yen pinuju cekel lati Wabarakatuh. Selamat malam Nduk Niken. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Bayu. Kok iso melu masuli kok iso melu lho sing didanguhi Mbak Niken kok iso. Wong awake iki wong Islam nek wong uluk salam ya dijawab kok iso. Apa kabeh nek uluk salam wajib dijawab? Lho, wong Islam nek wong uluk salam kudu dijawab. Enek salam sing gak wajib dijawab. Salam apa wi? Imam karo makmum pas ataqiyat akhir, imame assalamualaikum, makmum waalaikumsalam. Oh, kok enek sing ngono kuwi ya ditulis karo malaikat. Piye? Kucluk. Mbak Niken. Nggih Mas Bayu. Alhamdulillah iso ketemu enten mriki, ketemu ning Ngawi meneh. Alhamdulillah Mas Bayu, semoga Mas Bayu sehat selalu panjang umurnya. Amin amin amin. Tambah jembar atine, tambah sabar. Amin Nduk. Lek niki wae kula nderek jenengane nggih rati-rati sedih asine. Lah kok susah ki ngopo? Aja sedih to Nduk, Nduk. Nggih kelingan napa Mbah Hanom kan wingi kan nate napa jenenge sanjang to teng kula lek. Anu tak anteni Nduk, mengke anu dolan ning gone Solo. Nggih, heeh. Lah kok dereng mriko. Nggih, heeh. Mboten ana apa-apa Bapak ya Nduk diapura. Sing penting donga ya Mbak Niken. Doa panjenengan sing disuwun. Nggih. Simbah ya Bapak ya ndongake panjenengan ya saya kondang, saya laris. Amin, amin. Manah. Semanten ugi ndongake Mas Yuda ya ngono saya kondang, saya laris. Amin. Lah Aki. Aku kok Aki lho. Aku. Mbak Niken. Nggih Mas Bayu. Niki ujube ngunduh mantu. Nggih, manten. Sampeyan ndongake apa ro mantene? Wong iki nek wis isih suci kaya Mbak Niken iki dongane mesti mandi. Nggih. Wong kulino ibadah kaya Mas Yuda dongane ya mesti mandi. Mandi. Amin. Lah aku. Mbak Niken ndongake apa kanggo mantene? Oke, niki mantene namine sinten Mas Bayu? Angkat ibu aku mesti meneng. Mas Fahrul kali Mbak Feni. Oh, Mas Fahrul kali Mbak Feni. Semoga menjadi keluarga yang sudah tadi sudah foto sama saya. Iya, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga berbahagia selalu, yang penting sehat selalu. Semoga cepat diberi momongan dan bisa terus sampai akhir hayatnya maut yang memisahkan. Amin. Ya, mesti mandine wong piyai kulino prihatin. Nduk Niken. Nggih, dalem Mas Bayu. Kula wis ngantu-antu ketemu kapan melih karo Nduk Niken. Para pamriksa ya wis ngenteni Nduk Niken Salindri lho. Piye nek wis diinteni ya kudu diati-ati, suarane dijaga sing becik. Nggih to Mas Yuda. Saestu nggih wong Mbak Niken nika cara sak menika cara kembang nembe mekar-mekare, cara bintang nembe bersinar-bersinarnya. Jaga swara, jaga serawung. Nggih. Nek panjenengan serawung seniman-seniwati kaya Ibu Waranggana kaca pengrawit wis pas. Nggih. Serawung karo Mas Yuda ya wis pas. Yo seniman yo kiai. Sing penting aja serawung iblis. Oke, leres. Kok enek wong jegok iki sapa kok? Piye to kowe iki maksudmu lho piye? Masuk kowe jak omongan niki jak omongan mosok aku ora. Lah terus karepmu piye? Paling ora ya teko opong.
Ora ketambung piye ditekoki. Nah, ora ketambung. Oh, nggih. Nggih, Om Yudo, gimana kabarnya? Alhamdulillah kula pinaringan sehat. Alhamdulillah. Panjenengan nggih sehat nggih. Amin, aku juga sehat Om Yudo. Nggih, dilancarkan segala urusannya. Pangestune ya Om Yudo. Nggih, pangestune. Aku ngesuwi ndak tahu ketemu sampean nih jane ya aku kangen. Kangen wong Tapi lek ketemu ngene iki no, dhewe no kaya wis ayem ngono. Alah ibarat iki kaya mas karo adik. Aku karo sampean ki ibarate kaya mas karo adik. Nek kono ana sliramu ning kene mesti ana aku. Iya, kaya aku karo Mas Bayu. Kaya mas karo adik. Lah, ing antarane sampean karo aku ya Mbak Niken ya. Ki ibarate kaya renggang gula kumepyur pulut datan genggang sarikmu pinara sasra. Ateges kelet banget ngono lho. Kelet banget. Ah, nanti. Tonyo tenan Super. Wong ngene wong ngarepe. Iki kudune seneng mondol. Nek dilus-lus kudune seneng arek-arek lho ana wong dilus-lus niki. Dilus-lus iki kudune seneng. Kok. Wong dikaplok dilus-lus. Lho dikaplok namanya ini juga chemistry. Seharusnya kamu itu tahu, seharusnya kamu itu paham. Ada sesi di mana aku bertemu dengan Mas Bayu dan aku mengucapkan salam kepada Mas Bayu. Di mana aku bertemu dengan Om Yudo terus kangen-kangenan ngomong karo Om Yudo. Kabeh iki gentenan. Ora terus sampean iki moro-moro ngene, dia melecehkanku lho. Melecehkan kowe. Lah kuwi lho dianggep apa wong kowe rono tak turno rono malah apa? Lha kowe iki apa? Kowe iki apa wong kowe iki? Lah aku apa? Lho, piye ta? Piye lho? Lali. Awake dhewe lali. Karo awake dhewe lali. Lah iya dianggep sing rene sing ngekon sapa? Wong aku ya ora ngejak. Panjenengan ora ngejak. Pak Cari nggih. Ora, Pak Cari sing dawuh. Kula Pak Cari. Lah wis sing ngejak sapa? Sisek. Apa itu sisek? Lah aku lho diomongi sisek. Gone Pak Cari wayangan lho. Oh iya, aku kosong. Siapa sisek itu? Pak Sek yo dalang mriki. Tapi biasanya ngentekno banjir sih. Apok tenan. Waplok pisane. Iso. Ben salah ya. Nggih, salam yo kagem Pak Sek. Ya, matur nuwun. Anu, yo gandeng iki ujupe mantenan. Nggih. Ben ketok gaweane aku tak nyuwun dandang gula Sidowasih. Oh, ngaten nggih. Dandang gula Sidowasih saiki tak dapuk sing bawa mondol. Lah lho dianggep lho awakmu dianggep Padahal aku ora dijak lho. Lah iya, ya wis ra apa-apa lah. Aku yo ora apa-apa lah mewakili Pak Sisek. Ayo sing bawa Mas Mondol ku langgame nduk niken. Sing apik. Langgame Setya Tuhu. Ayo saiki Mas Mondol makili Mas Fahrul. Ayo ora baen-baen lho. Makili Mas Fahrul. Sampeyan dadi Mas Fahrul, aku dadi Mbak Feni. Mbak Feni ngono. Masa ngono? Ya. Oh berarti wingi metu. Lah. Lah Mas Fahrul berarti manten pacaran. Ya ora nganti ngono kuwi. Iki kan perumpama kita itu bermesra berperan. sebelum Mas Fahrul karo Mbak Feni iki menikah ngono lho. Iki pacaran. Iki pacaran sih, Cara Mbak Niken dadi Mbak Feni pantes. Lah iki cara dadi Mas Fahrul yo Mas Fahrul sing pas loro tipes ngene lah dadi. Iki mang mbak akeh umpama. Umpama ya. Samane diagem ben Jane apik. apa sirahmu ki renek ukurane to, Mas. Mesti yo pakai blangkon nek ngono. Lah moh gah elek nek. Pripun? Lah pripun? Sing ngarep sing diganjel ngarep no gen ketok wibawa kok. Nah, ganjel apa-apa ngono Lah, ganjel iki ae, ganjel iki ae. Loh, iki ganjel ngene nimburi ngono. Ya ora wong. Masa nek blangkon kena nggo dangir. Aduh. Ade kaya makureng. Ayo. Oh, ganjel iki ae. Lah. Ya. Padha kuninge. Ah, copot kuwi copot. Nah, Cepat. Oh, alah. Nggih. Ngono kok ya urip to, Ger. Kowe iki ben rupa kaya wong lho ben didandani Mbak Niken iki ben malih. Ben malih wong. Heeh. Maune apa kethek? Nah, sesuai itu. Wis. Nek kurang anu nganggo tungkak lho, nanu disusut nggih. Ah, rada dingono saiki. Totoke rambutnya diponi. Heeh, nganggo poni. Iya. Itu apa rambut semi-semi blonde. Blondet lah. Lagi roh bengi iki. Apa? Raya nek rendone. Ya, bawa. Gagah sing Sih. Bawa. Titingane. Iki kacamata kuda. Ora ketok lho. Malah kaya selambu makam ayo. Yo, iki moto ya
Ora nesu. Ora nesu. Biar menyatu. Silak ngene, silak ngene. Oh iya iki modele anu ki. Oh, Tintin, potongan Tintin ben pon ini dunggah. Tintin. Ayo, bawa dana kula sedawase. Mas, modal dening kalian Mbak Niken Salidri. Ayo, Mas. Pamit aku. Amin ya Allah, amin. Urung-urung kok wis pamit iki lho. Pamintaku kok pamit. Arep marai. Mboten, Pak. Koyok pinter-pinter dhewe lho. Mboten, Pak. Koyok suarane apik-apik oh. Mboten, Pak. Dalang sombong ora omong. Ya lagi iki lho Mas Bayu dikon menengi. Ora apa-apa. Dalang diseneni. Lah rugi lho nanggapi omong gitu. Ya jenenge tugase dalang ki ya ngomong kok. Koyok ora koyok kanca karo sisek kan meneng. Ya, ora turu. Ayo. Pamit. Bayar marai. Wong kowe iki tak gandrung lho kok. Pamintaku muniku lambene kaya ku. Piye lah mumure? Mosok wis ngewasno lambiku beres. Kaya iwak lohan. Nimasito. Gak mau aku ini ndak ada chemistry-nya sama sekali. Coba kamu mikir dulu biar contohnya sama gitu. Coba. Nimasito hase mustikaning jagat kaya-kaya ning donya ora ana wanita liya kang tak tresnani kejaba mung sliramu tresnaku karo sliramu tenan banget jare lho Nek jarene nganggo drama ngono iki ora omah aku tresna tenan jare ngono kuwi ayo jare Osek lah. ora apa-apa ya wis jare. Omong sik jare. Ayo. Cahayu tenan jare. Aja nemen-nemen ndak ilang. Piye rasane piye? Piye rasane piye, Dok? Allah, sewepel karo cahku iki. Jalukan dek. Lah godolop ae ya. Nimasito ase. Aku tresno tenan jare. Kaya ro lho nek dikeleki. Tak bumboni. Wis tambah sedep. Mau tak pek dhewe. Yo balik ngarep. Ayo sing tenanan. Ayo coba. Ayo. Pamintaku. Nimasito ase. Mesra tenan. Atut runtut tansah reruntungan. Iya kek sabar dulu habis ini sampai rumah sakit kok ayo. Oh ngeterne mbake suntik to, Mbak. Gandrung ke rumah sakit. Lah nyapa gandenge ngono ndak mau aku. Sing mesra. Lah piye? Ngono lho. Sampeyan nek ketok rada jijik nek gandeng ngene lho, Mbak. Ayo sayang lho ngene. Ngene. Kucing ngopo piye, Dik? Saya coba. Lah. Alah. Yayi. Nggih, Kang Mas. Ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan. Taman Sari. Makam pahlawan iki mendembokmu iki. Taman Sari. Ana ing sakjroning Taman Sari kene siramu tak rum-rum tak senengke atimu ya Yai. Lah. Guyune iki lho sing permana sing alus lho iki bambangan kok iso. Bakal tak mulyake Yayi. Ngono. Aja dawa-dawa. Heeh. Ping telu wae. Kedawan malah elekno. Elek. Ayo. Yayi, sliramu bakal tak mulyake. Apa panjalukmu bakal tak udaneni? Waton ora njalukmu dene lintang lan rembulan. Apa kowe gelem tak jak? Lah, ora. Meslek kok. Blesek cangkeme kok Ayo telu wae. Atut.
Marai. Mboten, Pak, mboten. Iso meneng ora? Nggih. Tapuk kene kok. Kuwi nyelenthrik. Tapuki ngene lho, tapuk. Tapuki ngene. Tapuki piye contohno kan kaya malu. Tapuk tontoni, Pak. Tapuki ngene lho. Lah, tapuk. Lah nek ngene ki Ngene nyelenthrik. iki nyentik. Lah, nyentik. Tapuki ngene. Nek iki nyelenthrik. Lah, iki nyentik. Napa piye? Lah. Napa piye, Om? Tapuk ngene tapuk. Lah. Napuki. Pak. Lah, nyentik. Ngono. Pak Racik. Pak Care. Pak Care. Mengke tambahi lho. Raiku ajur. Ora ajur ya wis ajur dhewe kok. Ayo. Katut runtut tansah reruntungan. Wis ora usum Covid lho ya. Iya. Wis ora usum corona, ora usum Covid. Tidak Nyapa social lho kowe iki kok distancing. cek gawe masker iki nyapa? Mbok dicopot to maskermu kuwi. Sok Iya. nggo masker sop. Lah putih-putih ora masker. Iki untut. Arep ngarani prongos kok enggak. Ya ora koe. Kuwi jane ora merongos. Lah napa, Mas? Ning raine kemunduran. Ayo. Lho nen arepe Pak. Disiki ra. Mesti dek iki mesti mesti. Noah kalepel ta iki. Yo. Ing Sarina. Ing Sarina sawo ngene. Pales yo Ora usah dip ngrungokne gurem ceceker. Fals ra apa-apa penting tresnaku marang sliramu ora kena digambarake. Umpama dibelah dadamu, Upama dibelah dadaku isine ming jenengmu Niken Salindri. Oke, sesuk tak gone rumah sakit. Tak bedah dadane. Oke, siap. Etok. Yo. Datan pinggang sarambute. Kok iso sak rambute? datan kingkang sarambut. Hup, ngono lho ya. Datan kinggang sarambut. Hup. Hupe ora sah. Lah. Datan kinggang sarambut. Wis. Wis, no. Datan kinggang sarambut. Wis. Ora, hup, ora wis datan kingkang sarambut. Cep, ngono. Datan kinggang sarambut. Lah, aman. nek ra dionoke bablas. Mesti muni. Heeh. Apal aku karo trondol iki. Cep. Alah. Kok ijek? Lah mang ra iso. Yo, enak. Sawi ra dinggo iki. Lamun adoh caketing ati. Dilarang kancing lho ya. Dilarang. Iya, cedak. Yen Cedak tansah mulat. Wah, Ini gregele itu lho, gregele sae. Gregel. tapi aku tidak terima. Kok saged, Pak? Soalnya DE lo lek nyanyi lo Om Yudo. Nggih. DE lek nyanyi lek ora madhep aku kok. Madepe ning Madhep niken. iki. Heeh. Kamu madhep sini ndak boleh. Iku iso nangis. Kowe iki lho nyapa kok malah Lah iya. nangis lho. Oh ditanggap larang-larang karo pacare kowe. Yo, tutuke. Ayo. Asik. Aku wis krasa jeneng. Kok njaluk milih wis ganti liyane kok panggang njaluk. Tutukno kene iki ginaran kanggone kan. Ya, ngancing to. Dadi sampean sing gandrung gede, Mbak. Iki lho digandrung lho. Digandrung lho kowe iki kok. Welek yo wajahe lek ngancing. Ora ngancing wis elek. Madhep rene lho wong-wong ben. Ganteng kaya ngene ae.
Apa tutuke iki, Mas? Sida. Sida asih. Sida asih. Tuhu kok turu lho. Ya tuhu nek wong ora ya turu. Oh iya. Iya. Ayo, Mas Modal iki. Ayo bagianmu. Mumpung wis ora anu. Udan. Ayo. Pindho. Pindho Mimi. Ayo. Pindho Mimi hamimi oh. Alah. Pindho Mimi hamin tuna. Mimi mintuna ya cik butuh Mimi. Ya. Indo mimilan mintuno. Lanjut Duk Niken terus ke. Ayo bareng. Hop. Yo Mas Modal. Aku dikai kesempatan iki lho, Pak. Ya. Ini Mas hane tepi wajib. Wah, alah. Kok kanggo mbok barang iki lho. Nganggo mbok iki apa? Aku iki kulino ngaji. Lah wajib kok wajib. Lah ngopo kulino ngaji? Padha karo Ngopo kulino ngaji? Apa hubungane ngaji karo ngaji. Oh, Ngaji. ngaji. Padha karo bak mati di akhir ayat. Bak mati di akhir ayat Jenenge kol-kolah kubro. Weh. nek wajib. Wajib. Oh. Pak Carik. Cari yo ora kol-kolah. Ora kol-kolah. Ayo. Sido asih bebrayan. Yo, langgame setya tuhu. Yo, cahayu Duk Niken. Monggo diaturke. Monggo, ayo. Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki. Sing joget khusus Mas Mundo. Ayo. Kembang kangen nganti suasana. Rela tembang kangen iki Jenglengane Mas Yuda marem lho. Nganti nyamplung Marem. tulane. Parem. Wah. Lagi ro bengi iki sinden nyonyor cangkeme. Iki nono mbok aku nyapa musuh wong Lah wedok kene kok pas tonyo. kene. Oh itu mah. Ora apa-apa ora lara, Nduk. Oh, Lara kabeh. Jenglengane. Kabeh. Ana ngukle-ukle. Ora apa-apa, sesuk tak ganti untuk jarang. Ya Ci. Pelekne Malah kowe iki. kaya. Nggih, terima kasih, matur nuwun. Saking semangate Mas Oh, Bayu. diaturi kok ya. Oh, jenenge wong jengleng semangat ya ngono kuwi. Nggih. Nggih semangat apa? Cah-cahe pancen men sak senti lho karo aku. Lah kok iso men sak senti? Lah wong wayah jenglang ngene iki malah ora di jenglengne lho. Pas aku mena lho Pas kowe nyatane. ya menak. Wayah wengi. Rungokno jan. Krime sawe suwe. Ayo kanto mentek. Ngono ku nangis. Enak ngono lho kok. Lah ya jane kan ngono menak Aku to. jajal, Cang. Ayo. Waya wengi hutan krime sawe suwe. Ayo kanto mentek. Ngono ku nangis. Alah, Rapat, Kecepetan mbok kowe. pasne kok. Cepetan. Kecepetan, rada ngenteni. Kok ngenteni? Iya. Oh, ya wis. Ayo coba. Wayah wengi. Wengi hutan krime sawe suwe. Ayo kanto mentek. Ngono ku nangis. Alah, telat.
sampai telat lho. Surasa gelo. Rasa gelo. Ono ijole. Tak tambani. Ono ijole. Niki enten awala Mas Yuda. Nggih. Nyuwun pepeling kali sambel kemangi. Katur dateng keluarga Bapak Carik saking Biro Perjalanan Wisata Severian Tur Ngawi. Oke, siap. Yo pepeling, aku tak nyuwun tulung karo anu sik Mbak Dita karo Mbak Suci. Yo berdua kene. Monggo yo mentaram. Yo. Ae Alhamdulillah. Niki wonten sing ngersake pepeling, kula nyuwun dipun bawani langkung rumiyin. Nggih. Monggo, saiki urut engko bawane saka Mbak Suci, terus Nduk Niken, Mbak Dita, engko bawane Nduk Niken ben dikandhani. Mas Yuda. Siap. Urute, terus Mas Mondol. Urute iki lho ngendi? Urute kene lho. Kono lho kok Kok cedak suci ae lho modele. Kono, aja cedak aku. Kacau selawene ra suci emoh aku. Suci apa Mas artine? Sak pantes. Suci ki atine resik. Ngawur. Model ya Waton jebles. Marai kene ngumpan ae lho. Akhire Ya wis, ora sangumpan, wis meneng kabeh. menang. Cep, wis cep. kok yo diumpani to. Ya ora entuk nesi. Ya wis bener nesi. Yo Mbak Suci. Monggo diwiti Wasitadi. Monggo. Yo Mbak. Wasitadi. Saking prawi lulusnya iki itu hadiah 100. Wah, makasih. Oleh bebungah. Ayo Mbak Niken, ayo. Salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi. Hop, Nduk Niken jos niki nduk enten bebungah 100.000 kagem panjenengan. Makasih Mas Bayu. Lanjut Mbak Dita. Iku jaga agama bakar tikang luhur. Lulus Mbak Dita kagem panjenengan ya iki ya. Wah, lulus. Ya Cak Yuda. Ngedohken tumindak mungkar ayo. Ngedohken tumindak mungkar. Yakti urip manggya tentrem lahir batin. Bejo donya akhirat. Lulus Cak Yuda menika wonten 100.000 kagem panjenengan. Suwun Mas Bayu. Wis. Bawane wis entek. Wis entek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mas. Iki Lah kula. lah wis entek iki bawane. Wis entek kok. Mosok ora dibagi blas. Pengen itu bagian. Pengen. Ya layangnya diwaca. Layang. Mayang. Mayan. Wis tak gawean lho, tak gawean mayan. Ndak. Ayo. Ayo.
Do meteng. Dumateng. Dumateng kok do mateng. Ayo. Pak Dalang ingkang nguyoi wat. Ngayahi kok nguyuhi. Ayo. Nganaki. Kan nganaki barang. Bang Mekar yo nganaki. Nyuwun, Bu. Oh, urek tekan. Tekane njaluk bojomu. Wis. Modele angger gak dikai Mas Bayu terus kok iso nodong bojomu iki lho. Ngene iki, wong besok sing bakal mlebu swarga ini iki loman, ora kaya kowe mlebu neraka. Tak dongan mlebu swarga. Ayo saiki diwiwiti. Tambah ya. Lah. Kancane abang biru. Ora apa-apa engko tekan omah ke ana karbit. Iku suwe-suwe ya, Bang. Yo diaturke pepeling monggo buka celuk Mbak Suci. Monggo. Langgame sik. Monggo ayo. Neng ndi urute iki jane kok. Ning kono lho. Kene lho kowe iki. Kono lho, Mas. Ora ngewehi ngatur ae. Ya Allah, ngene wong apa ta ya? Wong-wongan sawah. Ya, Nduk. Yen wahan cine tansah dielingke wis watine padha didake. Monggo sedaya. Matur nuwun sampun dipun aturaken pepeling. Nggih. Niki kathah nawala sing kula tampi Mas Yudha. Nggih, Mas. Nggih. Niki wonten sing ngersake langgam angenteni. Nggih. Wonten wajibipun Rp100.000 saking Mbak Yuda Kas FC Taiwan. Oh nggih, matur nuwun. Nduk niki wis saged angenteni? Angenteni. Nggih, oke. Ya, ning kula nyuwun dibawani sik. Nggih. Bawanipun menapa mangsa borong nduk niken. Wah, bakune tibane langgam ngenteni niki wonten bebingah 100.000 nduk ditampi saking Mbak Yuda. Nggih, ditampi. Nggih. Mbah nuwun Mbak Yuda. Mondol mosok gak? Kono seleh ping 2. Ora ya ora nek mondole iki lho gak enak. Ora nek mondole dijenengi dhewe. diagem to blangkone diagem. Mbok ya dienggo. Sopan. Ben ketok nek kaya wong. Ha iya. Monggo jaran. Bawane Pangkur Rinoso nggih, Mas. Nggih, siap monggo. Pangkur Rinoso. Boleh, monggo. Pangkur Rinoso. Tenan no. Ayo. Monggo. Rinoso. Saya rasa Yuk niken. Ya. Bareng aku krungu bawamu ndas kok panas. Ya, Bang. Oh, anu. Trenyo. Kegawa ndudut rasa gitu, Mas. Nggih. Ha iya no. Suwantene Mbak Niken ya ngono Nggih. kuwi. Sing ngomong sapa? Lah kok iso nganti nangis? Ki blangon kowe nek breskere. Ngene kok yo nang Iya. kono. Mambu fresker lho. Lah nyapet to. Aku jane mikir nek dek iki nakal. Tapi kok nyapa kok tak deleh kono. Kejare sirahmu masuk angin. Mosok masake ndase tok. Mas, timbali Bu Silpi. Timbal Ibu Silvi kalau. Lho, ditak kira kan wong napa? Dijirut. Arek kan wong napa kok dideki kabele. Matur nuwun. Apa-apa. Nuwun, Bu. Bu Silvi, Silvi sapa? Kemalasari. Ora. Suwarga. Iya. Sebenarnya Silvi Sabita. Alah. Ayo, lanjut. Mas Bayu, neraka. Men sakarepmu. Karena
apa-apa. Dimpet tahan. Copot ya. Ya copot mesake aku. Cepat. Cepat. Rafa. Cepat. Dianu sik, dilapi. Dilapi ngono lho. Dilapi, dicopot, dilapi. Lapi dicopot. Lah. Wis. Lho kok dicopot blangkone? Lah dicopot apane? Sak ndase. Lah terus diganti ndas apa? Das truk. Ayo copot sik. Maka. Nah, ben ilang. Mas, Nyapa? malah roto. Maka. Nduk. Sumanding si sehmu Nyapa to kok ganggu ae. Sesuk aja melok cah kuwi. Nyapa? Nakal. Jare kon nulungi ben dilapi bae malah ditambahi. Aja ganggu. Yuk kan lanjut. Oke kan. Sing ganggu sapa panas tenan. Nembang karo meremene ditinggal ngalih kancane ra roh. Ngantuk aku iki. Yen bos rina henggal ratri kang mong sliramu tanan liya tak tresnani lahir Paeke ora Wah. apa. Enten apa? Nyapa? Jadi ndas kupan sendiri kon selulup. oh iya gitu Ah, sekali ya Bener saya cocok maleres Pak. Nggih, Wis bener apa-apa. solusi sing apik. Solusi kuwi. Mm-mm. Solusi apa wong solusi kon selulup. Mas, sampean ora iso renang to? Ora iso. Ngene, nek pengen renang gen ora kelelet, Nggih. sampean nyemplung sik, ya to? Nggih. Engko ben ambles sik, engko 2 jam, engko ngambang dhewe. Nah, karo bledos ya wisan 2 jam. 2 jam. Lha iku sing nomor tim SAR. Nek rak kondang. Arang-arang lho nek mau digoleki nek ra HP-an. Konsok dagelan digolek tim SAR. Yo, langgam ngenteni, monggo Nduk. aku ngenteni tekamu kaya ngenteni amadeni melayu
Ngapa kok ngilo? Ngapa? Gak medeni blas. Ora medeni piye ta? Masak kono ini kucing. Kok kucing ta? Kok kucing? Biasane sampean matane pikep kok ya biasane. Mripat pikep. Iki untuk kucing. Ya apa? Iki harimau ya, Mas. Harimau. Harimau cilik. Dudu harimau. Cilik. Ini harimau. Kok ora mau blas? Mas yo cilike kuwi macan. Ini cetah ini. Macan cilik ra medeni blas. Woi. Loh, sampean seharusnya yang bisa mengimbangkan. Sing luwih cilik nah gak. Ya ora enek wong kuwi kok ya. Nggih, terima kasih matur nuwun wis diaturke. Memane, nggih. Yo, Nduk Ayu iki ana nawala sing tak tampa. Slendro, yo, serampanke sing yo. Bawa, yo, serampan, yo. La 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 la. Waalaikumsalam Pak Bayu. Nggih. Telek. Nggih. Ngapa ta? Kok nyapa lho kok. Isi aku maca nawala kok telek iki lho. Enek wong salah kok maksudane telek iki lho. Lah salahku apa? Dosaku apa? Ayu dikendangi karo Nanda. Yuda joget dikendangi karo Nanda. Bareng aku agak ngene, kok dhek mangkat turu. Wis jenenge ora ngenyek. Alah ya wis genah ya wis tanjak barang lho kok. Oh, pengen joget. Kudune nandae nek ngerti mondol ngene iki langsung muni. Joget le tak kendangi. Wayahe kan ngono ya, Ndol. Cok kudune ngono, joget le tak kendangi ngono. Ngono lho. Di dodo nyoh dodo ngono. Ndi ben ketone cah gosong kowe. Oh, pengen dikendangi. Ya pengen. Ayo, yo. Yo, Nan kendangano. Jangan ada. Yo. Wes enak. Sik ta sabar. Salah.
niki. Api ya. Api. Kaya ndolo-ndolo. Mas, apa? sing luwih alon. Maksudnya iramane. Iramane lho. Ngapa ta? Sing kaya biasane lho. Modele kuwi kaya ngendangi wong mengi. Kaya alun-alun. Monggo rasa gelo. Niki wonten ing ngersake podang kuning saking Pak Mugini. Ayo. Oke. Ayo buka celuk, Nduk Ayu. Monggo langsung. Podang kuning. Podang kuning. Monggo ayo. Monggo. Ya, Nduk. Esuk awane ngomah Yura nang golek sing tak sayang. Selamat malam Mas Yudo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Bayu. Amin ya rabbal alamin. Mas syukur wonten ngarsanipun Gusti. Nggih. Kula panjenengan iso ketemu wonten Keras Wetan mriki. Alhamdulillah wa syukurillah. Mugi kawilujengan katentreman lan kabahagiaan tansah kajiwa kasarira dumateng keluarga ageng Bapak Gunaryanto lan Ibu Tutut mandhapipun dumateng temanten Sarimbit. Mugi tansah pikantuk berkah rahayuning Gusti satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Allahumma Amin. Mas Yudo. nggih. Bejo bejane wong tuwa niku yen iso mala kramake putrane menangi nggone ndautke putrane Mas. Leres Nggih ta? nggih. Mula kula panjenengan nulak dhateng lekasipun panjenenganipun Bapak Gunaryanto tuwin Ibu Tutut. Nggih. Sebabe apa kok panjang umur mergo penggalihe semeleh ora kemurungsung rasane. Leres. Aja to nampa rezeki paribasane nampa pacoban wae tetep disyukuri niku umate Gusti sing pancen hebat tenan Mas Yudo. Wah, saestu kok Mas Bayu. Hebat niku mboten kados Pak Carik. Kula nek nimbali cekap Pak Carik ngoten mawon. Mpun buntas, mpun rampung anggenipun netepi darmaning pini sepuh. Wong kewajibane wong tuwa, darmane wong tuwa siji paring asma sing becik kanggo putrane, loro maringi ilmu utawa nyekolahke, sing nomor 3 nikahke lamun wis dewasa. Wah, panjenengane pun buntas pun rampung anggenipun netepi darmaning sepuh. Amin. Pak Carik jan hebat luar biasa. Hebat. Napa melih menika mapan wonten desa sing paling atos. Desa kok paling atos Keras. Oh iya, nggih. Desa Keras, masyarakate kompak, guyub rukun, dasare sing kagungan kersa Pak Carik kalih Bu Tutut juragan pitik. Amin, amin. Nek kula kalih panjenengan ditanggap karo Bu Tutut juragan pitik wis ora ngentekno telek sak truk. Wah, diaturi kok. Saestu. Apa anu Bu Carik nimbali awake dhewe iki upil apa? Awong kene iki paribasane ngempek eyom ketrimane Bu Carik kali Pak Carik kok. Nggih. Malah kepara kala wau sampun wonten usulan panjenengan mengke mboten sah kesusu kondur rumiyin. Nggih. Awit napa panjenenganipun Bapak Lurah nggih badhe manggi panjenengan maringi DP kagem taun ngarep. Ora gawe-gawe lho, aja ngono. Lho, lah saestu lho pripun? Bapak Ibu setuju nggih? Taun ngajeng Pak Lurah setuju nggih? Pun rasan-rasan nggih cekap panjenengan kula kalih Mbak Niken pokoke kumplitane nggih ngeten iki. Oh, ngaten. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niku dadi dongane awake dhewe, Mas. Nggih, keras to daerah Keras mriki isih kersa gelar wayang, isih kersa gelar pertunjukan tegese piyai kene iki ayem tentrem kahanane. Saestu wong desa Keras niku desa maju. Nadyanto desa Keras niku desa sing maju. Listrik sudah masuk desa. Ternyata bareng tak selidiki neng Keras niki tesih usum ting. Oh, isih ana ting. Tesih kathah ting. Nggih. Angger esuk no nenggok kanal ting ploweding ngono niku. Nggih, heeh. Ya ngeten lho, Mas. Pripun? Piyai mriki tegese nampa kemajuan jaman ora ninggalke marang
tinggalane para simbah-simbah riyin. Saestu. Wah. Niku ora lali karo mula bukane nalika durung ana listrik nggih to. Nggih. Niku ting iki sing dienggo madangi. Leres. Mula niki dadi pepeling awake dhewe lali sumber bakal ketiwasan. Lali sumber ketiwasan. Dadi wong maju ya kena. Ning aja nganti ninggalke marang mula bukane biyen ngaten. Nggih. Ya contoh ya piyai kene wajan, piyai Gerah, piyai Semanak. Nadyan sore maudan ewa semanten para pamirsa dalu menika sing ngancani awake dhewe nggih. Alhamdulillah isih akeh Mas Yuda. Mboten ngirangi guyub rukun lan tandha tresnane dumateng budaya, nyatane sing kepareng rawuh sakmenten kathahipun menika mratandhakaken bilih desa keras menika masyarakatipun guyub rukun ayem tentrem. Amin. Ning niku Mas Yuda. Nggih. Kula ngemutke dhateng para pamirsa sing tengen panggung ati-ati nggih. Nek le sing kono lho Mas, sing nek kok madhep sampeyan kiwa kae lho sing kono. Nggih, sing kiwa nggih. Kok nek gemujeng apa keplok ya hati-hati nek kepleset ndak nyemplung kali. Nggih. Wah, jantenan kok. Malah sekeca lho Mas. Heeh, kowe para napa mriku sederek-sederek dulur-dulur sing mirsani wayang iki malah penake. Lah piye penake? Masa enek ndelok wayang kok karo mancing bareng. Iya. Wah, wis jan penak tenan kok. Alhamdulillah. Luar biasa menika saking guyub rukunipun tresnanipun dumateng panjenengan napa melih masyarakat keras menika benten kalian daerah lintunipun Mas. Menapa bedane? Halah saka mongsone daerah liya niku sok seneng gegeran, sok seneng tawuran, tapi nek masyarakat mriki kondusif guyub rukun. Amin. Daerah liya karo tangga sok gak gelem nyopo, karo dulur sok gak gelem akur, tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku ceret lho mencret. Niku mergo saka ora akure isine iki mung ngeri atine kuwi. Serik. Ha nyonto kaya Pak Carik niku gak duwe sifat serik, tumindake sarwa apik, dasar sing wedok usahane pitik, duweke sithik diklumpukne kanggo nanggap wayang kulit. Insyaallah barokah tambah apik Allahumma. Amin, amin. Wah jan. Nimbali Mas Yuda ki ora rugi. Mboten rugi, malah sing rugi kula. Lah piye ta? Ngejak coro keton iki gak omong blas. Ya Allah Gusti, nuwun sewu lho Kakang blekok moncrot. Ora sampe moncrot. Lah nyapa? Ya mung cemet ngono tok. Kakang blekok cemet mbok katuran ngendika wong iki wis awake dhewe karo Mas Bayu kok iso. Aku iki suwe lho ora ketemu karo Mas Mondol. Uwangen aku iki karo Mas Yuda. Lah iya. Mas Mondol pripun kula iki suwe ora ketemu Mas Mondol. Kula niku kangen Mas. Kali Mas Yuda niku kangen. Omong nyatane iso dadi sicak panggung ya arang-arang. Arang-arang ono lari sih ora jamak. Nggih, panjenengan semanten ugi mulai saka tresnane panjenengane Pak Carik kalih panjenengan kula nggih mboten piyambak. Lah jenengan lak mboten sumerep to Mas. Apa? Masyarakat iso guyub rukun, pakliran wayang kulit iso jenjem tentrem, masyarakat iso manunggal dados setunggal. Niku gara-gara sinten lah gak ngerti. Sapa sing jalari? Lah niki. Wah, Mas Mondol nggih menika salah setunggale dagelan sing menungso raine kaya cok bakal. Cok bakal ndoke siji kok. Lah ndokmu pira? Loro. Ya geceken sitok to kok iso. Kalau enek Mas Bayu kalau. Selamat malam Mas Mondol. Nggih, selamat malam Mas Bayu Ijo. Bayu Aji kok Bayu Ijo. Mas Bayu Aji. Bayu Aji kok Bayu Ijo. Bayu Aji. Nggih. Ora nggih sehat to Mas Mondol? Alhamdulillah sehat. Nggih, nggih syukur nek panjenengan sehat. Mas Yuda? Nggih, Mas Bayu nggih. Malam ini sangat luar biasa. Luar biasa. Napa mboten luar biasa panjenengane Pak Carik hebat kok. Panjenengan wau rias teng pundi Mas? Transit teng pundi? Lah kuwi mau ning daleme sapa teng kali karawitan? Putrane pembarep. Mbak Tika. Nggih. Kalah tumbas dalem utawa tumbas omah, omah lawas saestu. Wah, lawange diukir. Cagake diukir. Jedinge tak kira ya diukir to Mas. Lah kena diukir to lha apa ora? Mboten diukir niku wae. Lah jebule dipangan rayap.
Ya ora to. Ya diukir. Ora. Wah hebat garwane ngasta polisi. Betul. Luar biasa. Heeh. Namung saged turun rembug raketang mung klungsu-klungsu nderek udu Napa Mas ndedonga. Yuda? Mugi-mugi keluargeng Bapak Carik Sarimbit Iba nggenipun kagungan kersa saestu pikantuk berkah rahayuning Gusti satemah temanten kekalih dados temanten ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Saiki gendi kowe. Ndang, ngono. Isa omong ora iki jane cangkem mbah pedoki kok dienggo omong ki lho wong kok Dungane mantene. ya ora ketang mong sethithik ki awakmu klungsu melu udu ngono lho. Apa nek bandare kok kon wudu? Lho ngene iki Ya ra, mulai menclek ta. jenenge klungsu melu udu ki awakmu ki nyumbang apa ngono lho kanggo Pak Carik. Pangan dhewe renek sumbangne Pak Carik. Ngene lho, kowe saka omah rene iki oleh-olehmu apa? Nggo Pak Carik kuwi lho. Wong kula niki mriki malah golek lho Mas kok nggo oleh-oleh. Oh alah. Pokoke Wis karepmu ngono. Kowe iki keluargane Pak Carik ki ben piye ngono lho. ya ben ngono ae. Alah sampluk tenan kok wis ngene iki lho bocah kok iso. Tegese ki usahane ben saya maju dikapakne, Disurung. Maju. Mas enten kabel lecet ta? Nggo apa ta? Nggo nyetrum cangkeme cah iki lho. Jak omongan kok renek benere blas melu ndonga. Yen cara aku tumrape aku ngrasuk agama suci, tak dongakne barokah Allahu laka wa barokah alaika wa jamaah bainakum fil khair. Muga dadi keluarga sing kebak barokah lan dikumpulke karo wong-wong kang saleh. Allahumma Amin. menak lancar. Ayo kowe donga. Nganggo basa Arab kaya awakmu. Lho ya kudu isa ta? Dikira ra iso apa? Kanggo temanten to ndonga. Iya kanggo temanten. Ayo piye coba dongane. Rungokno. Oh nggih. Iya kok iso. Iya ya aku ra budek. Bah bocah iki. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Kok iso malah menclek iki kene iki keras wetan lho. Sing kene oke santri lho. Oke santri para alim ulama ki oke lho. Gondange para kiai, kedunge para alim ulama, akeh para santri, akeh ulama lho. Tembungmu sak klimah kok nyocok rasane ngati iki lho. Kowe iki lho ndongakne manten piye? gak krungu to mang aku ndonga banter ngono. Piye to njajal piye? Rungokno. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Lho, krungu ora? Cah kucluk, cah gendeng, cah kentir. Kuwi ngono jenenge doa tidur, doa arep turu. Cah kucluk, cah kentir. Ngerti ya, manten nek randang turu kapan metenge. Oh iya bener. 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 Ketoke sak teleraman, Sak celeraman. Lambene Mas Mondol iki kaya mawut. Ning kuwi isine bener gitu. Isi napa to lambe kaya ngene kok mawet wong bentuke kaya jumbleng. Wong ki Lambe kok jumbleng. Mas yo dikaya ngapa awakmu ki cara nyambut gawe utawa cara wong omah-omah ki kan luwih suwe saka temantene. Mesine kan kowe iso menehi tutur sembur. Ayo mbok nuturi. Nah. Tutur sembur iki piye ning manten ngono. Ula apa ya kok nyembur. Tutur sembur ki maksud iki kata mutiara lho. Kata mutiara kanggo temanten supaya rumah tanggane bahagia ki kowe kan duwe resep. Oh, alah arep masak terus tetek resep. Resepe anu nasi goreng Ngene lho, ngene. Kata terakhir nggo manten saka jenengan apa wis? wareg bongko ya kata terakhir. Wong jak omongan kok angel iki mu dicopot ngene ae lho kok iso. Kanggo ndonga temanten ki lho, cara konsepmu ki piye? Lah kabeh wis enek kuncine kok Mas. Weh, tenan kok. Kabeh iki urip ning alam donya iki kabeh enek kuncine. Tegese wong omah-omah sadurunge omah-omah lan omah-omah kuwi ana rumus utawa ana kunci. Ana rumuse ana kuncine. Matematika apa kok rumus? Nak ngentahi. Nak ngentahi. Lah kok adene tekoni ya sing tenanan wangsulan kok. Rumuse apa? Rumuse wong omah-omah, kunci wong omah-omah saurunge dadi manten kudu piye? Lho, tetep kuncinya hanya 3. Apa kuwi? A, B, C. Wah, Lho. Manten mbok tukokno kecap nggo ngecroti matamu ngono kowe. kunci wong dadi manten Kunci kan ada 3. 3. A B C. Kuwi enek maknane. Enek maknane. Enek karepe. Enek karepe. Wah edan tenan kok gundul ki kok iso. Wis Nggih. mari kok. Karepe apa? Huruf yang pertama adalah A. A.
anak loro kudu padha senenge. Iya bener. Bocah loro lanang wadon kudu padha senenge. Merga wong dadi manten ora iso dipeksa rasane. Betul. Mula kudu padha senenge. Padha senenge. Nek wis bar A terus B. Bapak ibu kudu merestui. Wow. Bapak ibu kudu merestui. Mergo restu wong tuwa ki padha karo ridone pangeran supaya anak turune dadi keluarga sing bahagia. Amin. Bapak ibu kudu merestui. Terus A, B, C saiki. C cukup dibawa ke KUA. Sah. Hebat pripun Mas. Mungging negara. Hebat. Wong modele ndas-ndasane kaya cilok ngene lho kok iso ngawur. Tembung sak tembung iki kok ya iso lho kok iso. Ngene masa gak cilok. Ngawur ngene kok cilok. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat. Digoreng dadakan 500-an langsung mbok dilat. Tangro lencung sirahe Mbak tahu bulat. Kuwi sadurunge duwe dadi manten. Konsepe ABC. Lah nek wis diwisuda pinangka temanten wis sah menurut agama lan negara, konsepe apa? Wis omah-omah. Tetep A B C. Lho kok ABC neh? Kabeh rumuse ki ABC. A yang pertama, anak istri yang diutamakan. Nek wong omah-omah. Wis omah-omah. Istri harus diutamakan. Terus B, bungah susah dilakoni wong loro. Wedan jelas iku. Pak Lurah medun langsung menehi DP iku jelas. DP pancur to? Heeh. DP dupak. A, B terus lagi C. Cinta sekali untuk seumur hidup. Kabeh ya anak kuncine. Masa ya kangge wong omah-omah tok? Ora wong omah-omah tok. Lah apa? MC bareng kuncine ya mung ABC. MC protokol. Dalang manten ya cukup ABC. A yang pertama, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya, pembukaan. Terus B, bapak-bapak, ibu-ibu hadirin sekalian. Bageke. Terus C, cukup sekian, terima kasih. Lah kok cekak men? Cekak awas kok. Oh iya. Ngono kok jare kena kanggo patuladan iki lho. Kowe iki ya nuwun sewu, kowe iki pernah tuwa, temantene iki pernah enom. Paling tidak kowe iki sebagai wong tuwa iki kudu menehi pitutur sing apik karo wong sing luwih enom. Sebab wong tuwa iki pengalamane wis luwih akeh, ibarate mangane uyah wis akeh. Mulane wong tuwa nek karo wong enom iki mesti apik wong tuwa. Nggih to, Mas? Ayo mesti no. Pengalaman hidup iki wis akeh kok. Lah dalah. Loh, piye temoto atine. Piye balen ana leh ngomong mau kok gak patek genah aku. Wong tuwa ki pengalaman hidup sudah banyak, mangane uyah wis akeh, mulane wong tuwa ki nek karo wong enom mesti luwih apik sing tuwa tinimbang sing enom. Wis mesti nek wong tuwa luwih apik. Ya jelas ta. Tenan yakin wis yakin. Kowe ngerti Sengkuni? Sengkuni nek Mas Bayu paham nggih Mas Bayu Sengkuni? Ngerti Sengkuni kok. Ngerti Sengkuni ta? Ngerti. Kowe ngerti Puntadewa? Puntadewa ngerti. Sengkuni karo Puntadewa itu endi? Tuwa Sengkuni. Apik endi? Sengkuni karo Puntadewa. Apik pun. Iya Mas. Oh iya bener ya. Iya. Mas nuwun sewu ya Mas. Plongo. Karepku ki sing mbok nggo conto ki aja wayang kulit kene iki. Sing mbok nggo conto ki daharan sing disuguhne mau lho kan kena kanggo conto to. Apa wae nek sing enom contone kaya pelem, kaya buah, kaya apa gedang mau. Kuwi nek sing tuwa kuwi piye rasane? Legi. Nek enom sepet. Pelem nek tuwa. Legi. Nek enom kecut. Dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa mesti luwih enak tinimbang sing enom. Rungokno kuping mundul kowe. Dadi panganan apa wae nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Nek tamongi. Apa? Bojomu ning omah tau kelan bung. Tau nyayur bung. Sik rada rono Mas, rada rono. Sik. Ngene lho ya Mas ya. Pelem ya. Pelem. Kuwi nek tuwa legi. Legi. Nek enom kecut. Gedang nek tuwa legi. Nek enom sepet. Salak nek tuwa. Lho, legi. Nek enom sepet. Dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Rungokno kupingmu, hup aja mbok bantah. Dadi panganan apa wae nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Tak takon aku.
Bojomu ning omah tau nyayur bung ora? Tau kelanjangan bung ora? Ngene lho ya Mas ya, pelem ya Mas ya. Ya pelem kuwi nek tuwa legi. Tapi nek enom kecut. Gedang kuwi nek tuwa legi, nek enom cepet. Dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Panganan apa wae nek tuwa enak tinimbang sing enom. Sik aku tak takon, bojomu ning omah tau kelan bung ora? Ngene lho ya Mas, pelem ya Mas. Ngene nah, pelem nah. Oh. Ngene. Lah aku wong ngawi, aku wong geneng, jangan bung ya tau to senenganku to koke. Tahu ya? Tahu. Ke sing enom apa sing tuwa? Jenenge bung anak pring ya sing enom. Kok gak sing tuwa ben enak ben nyocok cangkemmu. Wis ngene iki lho. Apa ya menungso kon mangan gedhek. Wong kok enek menungso kon mangan gedhek iki ya. Nuwun sewu nggih Mas Bayu nggih. Awakmu ki mbok ya aja kaya ngono. Sing mbok derekno ki Mas Bayu lho. Ki Bayu Aji Prasetyo ki dalang kondang saka Surakarta. Kowe iki tindak sapecak tembung saklimah muna-muni kudu sing sarwa ngati-ati. Tugas dalang ki ngudal piwulang. Piwulang sing luhur, piwulang sing becik. Kok sak penake kowe karo dalang. Lah terus karepe? Lho, dalang ki gawean sing abot lho, Mas. Aja nyepelekno dalang lho kowe. Dalange abot. Abote dalang nggih endi apa ngangkati gamelan? Apa usung-usung gamelan, apa nonton debok? Dalang teko kare lungguh karo hung cek kok muni abot. Apik lambene iya. Ngone 80 lho ora entuk dinyang blas. Iki gambar kijing apa piye kok? Ngono lho. Ini iki lho sing perlu diluruskan ngeten iki lho, Mas. Telek bebek, kok sik nek omong aja waton jebles ae. Lho, sampe dadi dalang apa? Lho genah abot to ya. Mripate melek tangane nyolahke wayang sikile jejake keprak. Lah ya gone apa turu? Wong ya melek teko esuk. Enak sing turu. Tau sing turu ya terus ditinggal mulih ngebis. Tegese abote dadi dalang ki kok ora perkara usung-usung, ora angkat-angkat. Dalang ki nyuwara terus nganti tekan pada esuk ki nyuwara terus. Lah sindene ki apa bisu? Wong ya nyuwara teko esuk. Muni teko esuk yo an. Kok muni abot dalang. Ngene lho. Angel jak omongan iki. Dalang ki abot ngono lho, Mas. Abote dalang apa ngangkati gamelan apa ngusungi debok? Karek nyapa? Teko lho kare lungguh karo hung cek tok. Ngene kok muni 80 dinyang ra oleh kok. Ngene iki lho. Lambene nek omong ngono kuwi lho nyepelekke ngono kuwi lho. Abote dalang ki kok ora perkara usung-usung gamelan atau debok. Abote dalang sing tak maksud abot sukses lan orane pagelaran bengi iki kuwi tergantung dalang rungokno ndul kupingmu. Ya ora iso. Lho kok ora iso? Ora iso. Suksese pagelaran bengi iki ora perkara dalang. Lah perkara apa? Perkara genset. Lho enek dalange, enek yogane, renek jensete parep garingan. Pedhot gorokane no Mas. Ya, tenang. Wes. Penting genset. Berarti sing penting ora dalang. Ora. Sing penting apa? Genset. Nek ngono sing penting ya ora genset. Lah apa? Sing penting solar. Enek gensete, gak enek solare. Apa arep mbok uyui gensetmu? Ya ora iso murup. Ora iso murup. Dadi sing penting solar. Ora iso. Sing penting pom. Enek solare, ora enek pome, lehmu arep tuku nang ndi? Nggone bakul brambang. Ora enek. Aduh. Berarti sing penting apa? Sing penting pom. Nek ngono sing penting ya ora pom. Lah apa? Sing penting lemah utawa bumi. Nek gak enek bumi, arep mbok encepne ndi pommu. Ha. Ora iso dibangun. Lah. Sing penting bumi. Nek ngono sing penting ya ora bumi tok. Lah sing penting apa? Sing penting Allah Subhanahu wa taala. Ya entek nek tekan ngono ya wis entek. Mas, entek mbok arane rono. Lah, tiga rono ya sentek lho. Lah rantang parano rono sewengi utuh mung engkel-engkelan tok. Klungsu melu udu. Gliyak-gliyak watone. Kecandak. Gremet-gremet watone slamet. Mula kabeh iki penting. Nggih. Kaya dene wong sak awak sak kujur iki. Meripat duwe kewajiban dhewe, irung duwe kewajiban dhewe, lambe, tangan, sikil duwe kewajiban dhewe-dhewe. Leres. Dalang yoga sinden pelawak niku wis ana nggone dhewe-dhewe, ora perlu dibanding-bandingke gitu. Betul. Duweni tanggung jawab sing abot kabeh. Kaya dene Mas
Yuda. Nggih. Nggih. Ya duweni tanggung jawab. Betul. Mergo panjenengan kuwi duweni kulawarga, nggih to? Nggih. Nyambut gawe sing apik, satemah para pamirsa seneng atine, sok bakale ditimbali meneh. Amin. Lho, sampeyan dhewe wis seneng kok aku kok. Lah nggih. Luwungoten mengke ngene Pak Lurah, luwungoten mawon. Piye? Sok nggone Pak Lurah ra nggo Aku karo Mas Bayu tok. Ah, Pak Lurah tak bacok. Ya Wong kene iki yo kancane. aja nesu. Ora nesu.